Loh, Rebo wis dawa iki. Loh iya wis dawa. Wae potong iki sesuk poso. Sesuk wis poso, wae resik-resik suci kabeh. Potong ae iki. Mogok ya. Mat, apa di mat? Potong ki. Lah kowe ndek dhuwit ya, potong ki. Potong padha wae ini kok. Lho. Lah kae disep aku sak kandang. Tapi mau siji. Hah? Ya wis lah budal nyapeti motor tok. Gem sawo ye. Ya wis tak budal aku. Kem di bang kowe. Kowe Roma ikan dari. Yo ora aku. Ya terus iki kulon. Kok ngalor. Wis ana tulisane nok tukang potong. Oke. Suwun ya Kem. Udah beli potong piring. Hah? Bro. Seorang agak di sini ini saudara. Lamar bu mas. Pe jalur atau pe mampu we? Ya potong lu. Besok poso ji. Lamar bu tak anggap main dewe. Ngepel-ngepel ora apa-apa ngono. Hah? Tukang foto ora diduga. Kowe ora, Mat?
kowe no. Kok ganti profesi kowe? Lebih jeneng kae piye? Ini sih Mat, buka salon ae. Ngombe poso sih. Ngono to. Lho iya no. Lah profesi wis ganti penampilan kok pantut teh bagel blaus e. Ini loh Mat. Lah piye? Apapun profesinya, apapun pangkatnya, Tuhan tidak menilai seseorang dari penampilannya, melainkan perilaku dan akhlaknya. Wah, hebat no bisa ini. Ya wis lah potongnya aku. Bulet teh, kata-kata bulet teh. Udah pengus menok, Pak. Kata bomba iki. Tapi itu Mat, ganti profesi anyar ini nih. Mbah-mbah ini urut turutan ini. Ah, kecil. Model piye Mat iki? Model rasa itu piye? Yo sing medel jahanam saiki to. Iya. Wis, tak potongin ono. Betul kabeh no lihat ae. Ora aku wis pro kok. Kalau kini bakul sayur kok saiki tukang potong iki lho. Betul kabeh kok. Ganteng kuwi. Wis sip ki lho. Oke ya, Bos. Oh iya, mana ganteng kok. Musik. Oh iya. Tuh ya, mulai aku. Sun.